Pawongan iki pawaan menungso ningguk sirai kewan. Yen kowe bisa toto jalmo ing aku wo sapa pawongan? Kebu Marcuet. Kebu Marcuet. Saka ngendi? Sanggan paran dunungku nene menungso ya kuwi tunungku kudu tak mongso. Oh, gaweamu mongso manungso. Yen kena tak ripih sarana aris, kowe golek manungso liya. Aku dipati Bandar Subali Grati. Beneran. Aku mlebu ning Grati mung golek mongso. Menungso ing Grati bakal tak mongso. Dah, sida prayit. Tandakno. Mboten patoso mudeng kok. Wis 9 wulan. Oh, alah karek ngenteni esuk apa sore, awan apa bengi. Iki kok enteng lho ya. Masa? Biasane nek ayu, anake iki lanang. Kepalih ta? Ndara, ning nek ketok elek, dilalah anake malah putri. Oh, lah aku meteng bola-bali ya. Ngene lho ya. Iki lak saking pintere sampean-sampean kuwi nggone gula wentah ya to. Lah nggonku ndarbeni. Ya sampean kuwi sing pinter. Oh, pun gawe. Nggone lelati lah. Nggone jamoni ya ya. Kula gawe kempon-pon. Terus godhong kates nggih enten. Gen mboten lah. Ya dadi cara kae lho tata carane wong tuwa kae sampean kene ya gene lak ya kepenak to. Nggih, pilih. Apa ya? Lho la iya ana kuwi gathoke jare. Jambu Jawa. Iya no. Jambu Jawa. Kasih ya pecah kucawa.
ini? Jadi usado. Oke. Bisa sehat awak mengkone buat perahu pun kurangnya. Ayo. Dah. Jenengan Kang Mas. Kepuh mah cuwet. Itu napa Kang Mas? Kepuh mah cuwet. Lende-lende mriki. Alah, kepuh. Napa kene? Aku saya suwe. Ojo ora kuat ngampah lara. Yong iki ada pripun? Iki diku wati. Penjenengan gobot. Alah dore. Bandar Subali. Ini Bandar Subali. Ayo. Dara Putri. Bandar Subali. Penjenengan kebo engko ndak tiru. Aduh. Sopo engko kau kebo? Niko dikebuk wetenge. Kebo. Ongke. Dah ayo. Medeni temen. Di Bandar Subali. Bandar Subali? Sedulur, yen to aku nyawalan dulu marang kowe, ya to? Sak tenggak menduwur wujudmu kewan. Ning mengisor wujud jejering menungso. Sapa? Kebo Marcuwet aranku. Hah? Kebo Marcuwet. Kebo Marcuwet. Iki mau sing dicari. Sing mateni garwaku Kang Mas Bandar Subali. Kowe kebo. Kowe bojone Bandar Subali. Endi Bandar Subali? Ora sah golek Kang Mas Bandar Subali mekaning pati. Wis mati. Apa seneng ya? Wis marem rasaku. Diwas beneran. Yen Bandar Subali mati, kowe tak pek bojo. Apa? Tak pek bojo. Sik. Wah. Iki kok aneh toh. Kewan. Lho kok ngerti wong ayu, ngerti arep ngepek bojo. Kewan uraiku. Terus dikeri aku menungso, duwe rasa, duwe ati, duwe mripat sing iso nyawang wong ayu lan wong elek, yen aku duwe rasa tresna karo kowe, tak pek bojo. Yo kaya ngene iki lho ya. Kewan sing aneh, lagi ngerti iki toh ya. Ya nggih. Gak ngetek kewong. Jenengmu sapa Cahayu? Jinggawati. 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 Apa? Ora sah wedi karo aku. Lho ya wedi no kok ora wedi kepiye? Aku ki ora galak. Yen aku luwe mung pengin getahe menungsa. Lho, kaya ngono kuwi kok ora galak piye? Sing mbok goleki getahe menungsa lan aku terus mbok cucrup mati kaya garwaku. Yen kuwi bojoku. Ora bakal tak pateni. Tak emani manjinggawati. Eneng kewan kok ngeman rumangsamu. Jinggawati. Piye? Tak pek bojo. Gelem ora. Aku jejere manungsa kebo Marcuwet. Nek nganti kowe nekat arep pek bojo karo gelem. Seneng kowe. Wis mateni karo garwaku isih goncak karo aku. Aku mau gratis orang adipati. Aku sing bakal nguasani gratis. Mulane kowe dadi bojoku. Kabeh mau saka trikahmu saka tumindak. Jinggawati. Mane arep tekan ngendi wae aku mau. Aku sesabar Jinggawati. Sabar arepmu.
Ayo. Aku lagi meteng. Nah, sakit kayak meteng. Beneran Singgawati. Lo kok beneran kepiye? Singgawati. Apa? Tak umpama kan mau pitik sak pekarangan ini. Sak pekarangan ini ono anake. Aku nampa mukti Singgawati. Aja mbok bacotke nggone tumindak sing kaya ngono kuwi mau. Wis gawe larane atiku isih arep tumindak sing kaya ngono, Pak. Manut Singgawati. Aku ora karo karo kowe. Aku bali meksa sing. Ora, ora. Jalan, jalan. Aku rasuti. Aduh, aku ragu banget. Tandang kanugrahan sing tak tampa. Kene. Nyatanya yang gemuk perang sabil bisa menang. Pulang jejak pang lahir. Tenane ono kawi gaden kepiye tonduk ono kedadian sing kaya ngene iki mau. Tumpa. Ngantos wonten lampahan kang kados ngaten saking tumindahipun Kebo Marcuwet. Kebo Marcuwet. Kebo Marcuwet. Damel garwa kula tumekane pati. Lajeng kula kados ngaten kula badhe pun gonjak. Badhe pun pek bojo kalian Marcuwet bapa niku kula boten purun. Kebacut Marcuwet. Kene. Pulang jejak pangki. Lanang apa wadon ya? Kakung bapa. Lanang. Nggih. Matur won sanget kepanggih kalih sampean. Awit menapa lajeng kula kados ngaten menika lan nasib kula ing mangkenipun kados pundi Bapa? Wis aja semalam. Menika kula titip kelan anak kula. Monggo panjenengan kula wentah kang sae nggih Bapa nggih. Kowe anakku, bojomu ku anakku. Senajan to piye wae kabeh dadi tanggung jawab. Dan tanggung jawab saestu. Ngerti aja Gowati. Punan jejabang sing miyos kakung ki mau kanthi kaumbar mergo lanang sok yen gedhe bisa katenger Joko Umbaran. Joko Umbaran? Nampi putra kula Bapa. Joko Umbaran jenenge. Joko Umbaran. Apa-apa ya, Ken?
Sebeti kula wentah ben pinter. Tak kula wentah sing tenan. Kula wis dadi bocah kang penak lan bisa urip mulya ing mengkone umbaran. Ning bapa. Aduh. Nyatane kabeh kuwi kagungane Gusti. Tapi judul rejeki kuwi sing duwe dudu manungsa. Yo kene iki mah kuru ning kene Jinggawati. Ayo mundur ning Grati Jinggawati. Jinggawati tangi Jinggawati anyep yo kowe mati Jinggawati Jinggawati jaluk ngapura yen aku wis tumindak tak siya karo kowe Jinggawati mergo aku tresno karo kowe Jinggawati. Bandar Supali wis mati berarti kumplang.